Aja kaya bocah cilik kowe nangis geru-geru ya kene. Menengo Petro. Nggih. Wis gek tangi. Sampeyan kira tau nuthuk kula lho. Niki kok ketegelen sing buat-buanter banget. Basa truk meneng matur sing apik ngontene ra apa-apa kok dadak nuthuk barang. Lha niki wong tuwa lho, Dek. Napa? Dudu aku. Sinten? Bagong. Ra ngawur. Ora ngapa-ngapa kan utus apa ta kowe iki sine tumbak cucuan. Karang kajempel geger kok isih ngedu anake Semar. Sing ngene, Gong rene. Rene. Ngapa ya, Mas? Mas apa? Kowe nuthuk ndasku, ngono to. Nuthuk ndasku to kowe. Sing ngomong sapa? Ndara Janaka, Bagong. Aja gawe ribet ngaku wae. Mbangane aku sing baleske tak pecah ndasmu. Mak prinding ya aku. Karo Kakang nih kok kurang ajar Petro. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Biyung miji karo anakmu Bathara Kala tobat. Monmu pirang-pirang dina tansah motang ngersane ibumu aku. Dina samengko bakal entuk dalan Bathara Kala. Dalan sing kepiye? Omong ora kelingan nalika kowe kepengin mangan daginging bocah Sukerta. Mara gage rungokno ya Bathara Kala nalika semono aku sowan ana negara Ngastina. Wigatine nanjing karawan sungkawaning Prabu Duryudana. Lah kok jebul ngibarate kaya dene tumbuh entuk tutup nalika semono aku nyuwun mriksa apa to kang dadi sungkawaning Duryudana. Duryudana matur kelawan ibumu yen to kepengin gawe srana patining para Pandhawa. Mula wektu dina iki kaiden sidaning karsa nggonmu kepengin mangan daging para Pandhawa. Biyung piye Kala? Aja gampangke barang sing angel. Aja ngempukke watu ngantoske banyu. Apa yang dadi aturmu kaya mengkono werdine piye? Nadyan para Kurawa kepengin patining para Pandhawa nanging mateni para Pandhawa ora gampang. Mula aja banget-banget mbonmu menehi pengarep-arep karo Bathara Kala. Yen to nganggo wujud kaya mengkene mesti ora bakal kelakon. Banjur kersaning biyung piye? Marata gage tontonan apa kang dadi sedyaning ibumu? Aku ora bakal wujud Betari Durga. Nanging aku bakal wujud Nalendra gagah pideksa. Kang kaya mengkono gampang nggone nyaketi marang Semar apa dening para Pandhawa Bathara Kala. Wah, lah dalah.
Yo yen to pancen kaya mangkono aku mengkari manut kersaning Biyung Durga, mara gage tututana karepe ibumu Betari Durga iki Bathara Kala. Aku ngerti karepe Biyung Durga nanging srana kaya mengkene durung cukup nggone dadi srana padine Pandhawa. Banjur kowe arep kepiye Bathara Kala? Supaya enggal bisa ngrasake gedhe para Pandhawa. Biyung Durga, aku ra niat wujud Bathara Kala nanging bakal salin wujud kaya dene wujuding pusaka. Monggo yen to wis ketemu karo para Pandhawa pusaka mau lepasno. Oh, dalah tak sesepe gedhe para Pandhawa Biyung Durga. Anggro sesumbar lendo bumi konceng kumaludha kuntar katup lumembak penyu kang kumambang lumembak penyu kang kumambang tu Sang Wisnu Bathara. Wah dalah pancen pinter. Nadyan Pandhawa ora bisa lan angel tekaning pati nanging sarana pusaka kowe bisa tak uncalake sarta bisa tak lepasake yen tumanduk ana ing dadaning para Pandhawa wekasan kowe bisa ngombe ora kitang sethithik gedhe bocah Sukerta. Yo Biyung Durga mara gage aku gawanen dadi sifat kandel ngono bakal mrajaya para Pandhawa. Jaramaya wonten timbalan ing adhawu. Ora ketang sapirangan ketapno para wadyabala nderek marang tindak ingsun. Nuwun sewu paduka badhe tedhak dhateng pundi? Mestine sepisan kudu iso gawe pati ning para Pandhawa. Ning Pandhawa yen to isih sinanding dening Kyai Semar, mesti bakal angel digayu patine. Mula luwih becik gawe patine Semar. Yen wis Semar tekaning pati, gampang nggone mateni para Pandhawa embane kaya mijet wae ngeranti suwe banyu sinaring. Oh ladal. Menawi mekaten kula dherekaken bidhal paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya, Jaramaya Jagaya bocah cilik niki ngestaken dawuh diwaji.
nalika ten prayitna semuriris oh darajating praja kawuryan wus sunyaruri atilar silastuti Sojono sarjana kelu kalu lun kala tida kandaning dumati handayeng rat dening karuban rupita Blegegegugeg sadulita mel sinuwun Ndarawati sarawuh ndika kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa ora liwat tiba sepadha-padha mung kepareng aku ngaturake salam taklimku katur Kakang Semar. Nggih kula tampi sinuwun Mandura katuran karaharjan rawuhipun. Yo Kakang Semar slamet tekaku nering sambikala tansah pinaningkaning kawidadan aku ngaturake pudyastawaku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi akarya bombong raos sing manah kula. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu Ndarawati. Yayi dawah sami-sami sawetawis Yayi lenggah wonten ing Karang Kadempel inggih kasinggihan mekaten mboten cecala ingkang mangrumiyin kaliyan ingkang ngroko ing Ndarawati. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana mugi kaskecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndarawati. Kawula nuwun sampun boten kirang prayogi. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yayi dawah sami-sami kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ing ngroko ing Mandura mugi katur kula tampian dadosaken suka marwata suta raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Wah Kresna kakangku aku ngaturke bektiku katur. Ya Werkudara ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Baladewa aku ngaturake basaku katura. Ya Werkudara ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana tak gegem dadiake jimat Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Ya Arjuna ndak tampa pangestuku Tampanana, Janaka tak tampa pangestuku Tampanana. Nun kula ngaturaken bekti kula kunjuk
Sinuwun Mandura, sinuwun Darawati, nala garing tak tampa. Iya, nala garing tak tampa pangestuku tampanana. Kula ngaturaken bekti kula katur nggih sinuwun Darawati, sinuwun Mandura. Iya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana Petruk. Ya, Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kuwi ngopo igong tenguk nang kono kuwi? Kuwi iki jane nggone Ndara Janaka. Nek sinuwun Ndarawati iki wangune jejer karo Ndara Janaka. Waspadakna Petruk. Iki Raden jangan nangka. Janaka jangan nangka ra. Bagong ayo mikir. Wah, ngreget-ngregeti sesawangan. Alah menganggon kene sedeloke kok ora entuk. Ha sinuwun Ndarawati tak jejeri meneng bae kok. Nggih Gus nggih. Iya Bagong ora apa-apa nggih. Wilujeng pangestuku tampanana ngono nggih. Ndara Baladewa wilujeng Den. Yo Bagong slamet pangestuku tampanana. Nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Jawi nika bungkusan apa? Lho. Aku ora nggawa apa-apa Bagong. Wo ya dudeke sampean. Wis toko mlebu. Nggih pangestune kula niku wong ceket-ceket e. Kudu dheke barang tak gawa nek kula niku karang semangat kok. Siap ngoten niku wis beres. Ya Bagong ya ora apa-apa tak ijolane. Nggih. Sinuwun. Enten apa? Kakang Semar sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka saputra ana ing Karang Kadempel. Sejatine aku kepengin nanjihake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Dene wis sawetara wektu ninggal marang negara Ngamarta kuwi karepe kepiye kersane Kyai Aji. Aku ora ditareni babar pisan. Mula nalika semono Koko Prabu Mandura rawuh ana ing negara Ndarawati tumuli tak kanthi sowan ning Praja Ngamarta. Lah kok tinemu ning Ngamarta suwung. Mongko ujaring aturing para nayaka lan punggawa yen to Pandhawa lenggah ana ing Karang Kadempel. Pancen sampun wonten sabta ari kelungguhan menika ndara-ndara kula Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel. Niatipun mboten saged kejawi namung kepengin caket kalian para kawula jaragan ndara-ndara kula Pandhawa menika nggadahi niat mbangun Ngamarta. Monggo mbangun Ngamarta ya lair ya batin ya wewangunaning praja supaya wimbuh gesanging para kawula kebak ing kanikmatan ing winastan wewangunaning lair menika boten sanes gesang rukun matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane menika wewangunaning batin. Kakang Semar mengkono. Kula nggih mboten ngerti. Lah kok sing dituju kok Semar. Monggo kula niki derajate ngaceplik kula niku namung Panakawan. Ewadene nek ndara-ndara kula Pandhawa pun percaya kali Semar, kula ya ora bakal selak. Janyatane kula niku wis dituwake. Wong tuwa niku ana jarwa dosake metu-metu wis nggawa. Nek disambati ya kudu tanggung jawab. Mula Pandhawa nggene ajeng miwiti ambangun negari Ngamarta menika nuwun sewu lho Den, mboten nami kula nilar dhateng Sinuwun Ndarawati babar pisan mboten. Ning gandeng Semar sing pun dipasrahi, nggih. Ajeng kula leksanani supaya napa sing dijangka dening pepundhen kula Pandhawa sageta kasembadan niku karep kula. Iya, Kakang Semar. Yen to pancen kaya mengkono, aku ora bakal nedya ngebot-boti kalawan kekarepaning kadang-kadangku para Pandhawa, malah yen perlu Kresna nedya mbebantu marang kadang-kadangku para Pandhawa. Kyai Semar niku wajib merga sampeyan niku suwing para Pandhawa. Sampeyan niku ngibarate kaya dene kusir Pandhawa menika kreta lan jarane. Kreta lan jaran menika isane mlaku ya merga kinusiran dening Nata Ndarawati. Kreta lan jaran duwe niat dandan tumraping negari Ngamarta. Nek sampeyan ora cawe-cawe perkara niki, malah sampeyan sing kula luputke. Lah niki malah kula entuk kanca, kula entuk ruang. Mboten ming Semar sing kudu tanggung jawab bab kasembadan lan mbotenipun Pandhawa mbangun negara Ngamarta, ning klebu panjenengan ya duwe kewajiban gawe cara pripun carane
Ngamarta nika kasembatanipun bangun dening Ndara-ndara kula Pandhawa. Ngemuti Pandhawa pikantuk kanugrahan wujudipun negari Indraprastha sinuwun Ngamarta nembe sawetawis lenggah dampar. Ning kaindahane Ngamarta sampun wuwuh matikel-tikel. Ha inggih bab wewangunaning praja, wewangunaning kutha-gara, wewangunan wonten ing Karang Pradesan minggahing wonten Parden sedaya dipun sawang ketingal anggenipun menjila tinimbang ingkang sampun Kakang Semariya. Mula bab niki ampun disangga entreng sinuwun. Kula wis matur bola-bali kalih sinuwun Ngamarta. Napa-napa niku nek digayuh wong niku nek duwe gegayuhan mongko gegayuhane niku becik, gegayuhane niku apik. Niku adat saben Gusti maringake pancoban. Niku wis mesti mung gumantung titahe sing duwe gegayuhan niku wau. Iso ngrampungi pancoban menapa mboten. Nek saged nggih kanugrahane bakal tinampa, ning nek ora ya kanugrahan menika bakal loncat. Mongko pancoban menika werni-werni wonten ingkang magepokan kalian derajat pangkat, wonten magepokan kalian bondo donya, wonten ingkang magepokan kalian kulawarga, wonten ingkang magepokan kalian katresnan. Yo. Mongko abot dhewe pancoban iku nek wis magepokan karo siji mekutha, loro bondo, telu katresnan. Wah, niku ora saben wong iso ngrampungi. Ya ming jalma pinilih sing saged ngrampungi pancoban menika kala wau. Mula nek nganti mangke Pandhawa pun ajeng wiwiti bangun negari Ngamarta, kula percaya, kula pitados pacobane enggal nyaketi, pacobane enggal nyeraki dhateng para Pandhawa. Nggih ming mangke Pandhawa niku iso ngrampungke pacoban menapa mboten. Nek iso lembangun Ngamarta bakale rancak niring Sambikala, dene ora nggih sesuk meneh dijangka tegese dina niki gagar wigar tenantuk karya sinuwun. Tresna sinayang manggelung mintanaken Dewi Kramanira kang mitraning astaneng asta dereng ngantos paripurna Mbal Wacana kasaru praptaning Nalindra ingkang saking tlatah Sabrang Galya karya cingak kang samya mulat. Koten prayitna semuriris titiyani kandayani trisanya purnama sasi
Gilar-gilaran ingkang latar milang lintang Bima Sakti. Ora pangling lah kok. Nuwun sewu, gandeng kula menika derajatipun namung Panakawan. Sampeyan Nalendra. Mula kula kedah ngagem tata krami sinuwun panjenengan menika sinten? Teka rawuh wonten ing Karang Kadempel mongko kula dereng nate tepang kula dereng nate srawung. Sampeyan niku Nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Nala Garing apa iki isih kancamu apa piye? Duk. Ora ngawur, Pak. Aku ora tau srawung karo Nalendra Sabrang. Petruk kuwi mbok menawa tepung. Nek ketok-ketok ya aku kok kaya urung tau ngerti. Bagong kae sing biasane srawunge karo wong nakal-nakal. Kenal ora, Gong? Tepung aku. Lah. Sopo, Gong? Sopo? Sik tak iling-ilingane. Oh, udu. Tak kira sapa? Tak kira sapa? Tak kira nek tusi ae udu. Dedepi adeke le kejem kok kaya ngawur ora. Sinuwun sampean sinten? Yen kowe takon karo aku Nalendra saka Pudak Setegal. Wah. Pudak Setegal ya. Ingkang sudi mestani kelawan aku Prabu Jayeng Logo. Jayeng Logo? Ya. Kusik aku tak takon karo kowe apa kowe jenenge Semar? Mboten wonten kalih kula ingkang nami Semar. Lah pripun to? Walah. Yen ngono ora sisip nggonku kekalangan Maloyo. Ngupaya menyang endi dununging Semar? Semar ngerti yo aku tekan ana ing papan kene niatku mung bakal boyong marang kowe. Apa to sababe dene kowe bakal tak boyong? Negaraku ketaman pegeblok akeh para kawula ing esuk loro sore tekaning pati sore loro esuk ketiwasan. Mongko cetha dawuhing dewa yen to aku kudu boyong Semar. Wigatine negaraku iso waluya temaing jati dadi mamulya. Negaraku bisa sirep pageblok ing tumomo ana ing prajaku ya kuwi Pudak Setegal. Yen to negaraku ditumbali nganggo getih Semar Badranaya, Semar kowe manut ora boyong ning negaraku dina iki engko. Reng kok kowe to, Reng? Biasane iki Bagong kok wis saya nganggo ganti apa terus sing ngerol kok mengkon Bagong terus. Gareng ya butuh punya nama. Waduh. Butuh tampil. Nala Gareng kowe arep ngopo? Sinuwun Prabu sapa? Jayeng Logo. Ya, aku Nalendra Prabu Jayeng Logo. Sapa iki? Wong kaya terwelu nyeletak bathukmu ki apa piye? Wah, iya wangun nek kowe nek nesu wangun padake rumangsane menungsa iki. Wah, lah menungsa. Sapa kowe anake Semar sing barep insinyur Nala Gareng? Nganggo insinyur barang lulusan ngendi reng cerewet Petruk rasah nyangkem. Nggo ngapusi iki bebas wae. Insinyur IR. Insinyur Nala Gareng dasar kepara nyata. Kowe sapa? Prabu Jayeng Logo saka negara Pudak Setegal. Kongas nggonmu ngaturake kawan Semar Badranaya, ya kuwi bapakku ya ayahku. Kowe ngandhake ento negaramu ketaman pegeblok akeh para kawula ing esuk lara sore mati sore lara esuk ketiwasan. Lan nampa sasmitaning dewa yen to bapakku kudu dadi tumbal ning negaramu. Ora aku saiki tak takon karo kowe nek pancen dewa paring sasmita karo kowe, kowe mesti ngerti dewa kuwi sing maring sasmita sapa? Dewa sapa? Wewisike kayangane ngendi? Aja mung paton bisa ngucap. Arep awakku kuru kaya ngene. Nek ditanding karo ratu kaya kowe ganep 10 ora bakal tak tinggal ucat. Leleng tenan. Munia. Dewa sapa wewisike lan kayangane ngendi? Tak paranane kayangane tak takonane apa sebabe kok Semar kudu kanggo dadekke sambel anu apa jenenge?
Tumbal. Dewa ingkang wisik karo aku. Ming swara tok sing tak tampa. Genah kuwi dudu sasmitaning dewa nanging kuwi tanggamu kuwi nyetel pidato. Aja waton bisa ngucap kowe. Semar kok arep dienggo tumbal. Ora ana wong ngilangi pegeblok kok dadak nganggo tumbal menungsa padha karo materi sampe padane menungsa. Ilanging pageblok ning negaramu ki kudune kowe merintahke marang para kawulamu manembah marang purbaning Hyang Mahanasa tansah ngucapake syukur ngersane Gusti dene kawula wis diparingi apa-apa dening dewane ya kuwi Gustine. Ning mergo nggonmu ora tau ngucap syukur, mergo nggonmu tau ora duwe rasa matur nuwun karo Gusti kang karya jagat, mula negaramu diparingi pageblok. Pelekke. Kowe kena Boyong Semar. Waton iso nglangkahi kuwandane Petruk Gandhabala. Lho piye kuwi? Leng apa? Aku sing gedhe. Aku ya mung ngomong tok ngene. Nek kon gelut ya ora wani kok ya men ketok aku ki merabu ngono lho. Men ketok aku ki rada gleleng ya tak kurbanke kowe. Wani ora? Ya wani le wani padha dedeke kok. Oh, adikku wis wani. Kena kowe Boyong Semar ning kudu nglangkahi kuwandane kae sing irunge dawa kae. Sing irunge dawa kae sapa? Kae adikku lanang. Ayal Gojo Karang Kardempel. Pira wae wedhus sing mati mungsuh kae. Ya terus. Wontene kowe ora wedi musuh adikku Petruk. Langkauna batange adikku sing matane amba kae. Endi sing matane amba ndi? Nole ora ana. Wah, edian. Wah, wong kok kaya plentong. Plentong nyentrum ndasmu ya. Wah, Bagong wis mulai nganu omongane sak karepku dhewe ngapa kowe? Wani ora, Gong? Wah, sing tak wedeni apane? Ngendi? Wong pamane wong nedar katetayan. Ayo, metu njaba. Ayo, metu kowe apa aku sing tekane panjenengan. Ayo, metu. Cegal aku, nyaman. Petruk kakangmu kae tututana. Lah kok srintil mlayu dhewe. Nututi karo raja kae mau kakangmu iku nek diantem raja kae mau mesti modar. Pecah sirahe truk tututana. Nggih, wah jan gareng iki wis ngrepot-repotke wong tuwa. Bagong tututana. Emoh lho. Lah kok emoh piye? Aman gareng iki senengane ngono kae kok semen ke wae dirasake dhewe. Bagong aja edan. Kakangmu nantang karo ratu sing arep boyong bapakmu kowe tanpa belani iki piye? Iki ngapa iki? Ora ana apa-apa kok cilik. Bagong non. Gareng ditututi dibelani. Sapa? Gareng. Kae rak kakangmu to? Nggih. Ayo tututana. Ayo kok sik alon-alon kok. Omong ngene kok kesusu wong jame isih dawa kok. Kae engko sak diajar ratu Gustine sing jeneng Jayeng Loga kae. Dajar ya men, dajar saka cangkem-cangkeme dhewe kok. Wong bapak arep diboyong kok dadak muring-muring apa? Bagong. Non. Gareng kakangmu tututi. Kok sik aku tak takon. Kula tak takon, ya takon apa? Sampeyan niku rumangsa duwe ponokawan gareng mboten? Lho, gareng iki ponokawanku. Nek kowe ngakoni gareng iki ponokawan sampean, kena ngapa gareng kena masalah kok sampean mboten ngewangi? Komeng do. Apa ya sampean iki do menyang wong genah ratune wis digdaya gagah pideksa kulite padha Baladewa dengkul patos. Kok Prabu sampun duka lho, Bagong nganten mriki sok nyuwun. Kok malah do meneng wae. Ndara Janaka. Apa Bagong? Gareng niku ngetutke sampean pinten taun? Wis ora iso tak itung. Kok sampean meneng wae. Sampean ikhlas nek Gareng mati. Sampean lila nek Petruk mati. Aku ora bakal ikhlas. Mesti bakal tak belani. Ndara Werkudara dimong Gareng pirang taun? Suwe. Ikhlas nek Gareng mati, ikhlas nek Petruk mati. Ora. Ngopo begogok nang kono?
Sampeyan tau tate dimo gareng napa durung? Durung ya wis. Ah, syukur. Oh, jan angel kok Baladewana iki jan. Ndur aku takon ngopo? Ndarawerku Ndara Janaka aja mbelani kok Sinuwun Ndarawati kok ora mbelani. Kok sik to. Aku dibelani gareng dek kapan? Lho. Sampeyan niku duwe garwa 3. Niku ora liwat nembung apik-apik to, metu mburi kabeh to. Iya, sing ngunangi sapa? Sing ngunangi Ndara Permadi. Sampeyan aja dicekel Ndara Permadi. Nggih to? Ndara Permadi nalika semanten dielekke kalih gareng. Gus, nika Kang Raka, ampun ketegelen. Mbok menawa jodoh niku garising Gusti. Lho, Ndara Rukmini Setya Bima Jembawati arepa dijukuk saka mburi, nek pancen padha tresnane wong sing jeneng nambut saning akrama niku gegarane ming seneng, keplok tangan loro. Nek wis do keplok tangan loro ajeng dipundi meneh. Terus Ndara Permadi nyekel sampean ora lahir batin niku ora dibujuk gareng, ta sampean sirna saka tangane Ndara Permadi. Lho, apa ngono tenan? Weh, domong ya. Asli kula krungu dhewe. Wela dalah. Iya, semen aku njaluk pamit tak mbelani nolo gareng. Saman tahu durung dilabui nolo gareng? Durung masa dilabui. Saman krasa mboten zaman digoleki balane Kangsa teng Widara Kandha. Iya, aku kelingan. Nggih. Sapa sing perang? Sing perang Kakang Udawa karo Narayana. Sadurunge Narayana karo Udawa sing gelut gareng. Saman mate mboten. Gareng niki sigar sithik nika. Nika kena pusakane wong balane Kangsa. Nika ora gareng iki ketoke pancen ora ana labuhe. Ning dhewe labuh-labet ki ora kepengin dingerteni karo sing dilabuhi. Apike gareng nang kono kuwi? Wah, edan. Iki ngono aku dilabuhi gareng. Wah, keparat. Kowe ora omong ora tau ajar. Wis tau dilabuhi gareng ora? Gareng ki anakku. Waduh, klenu Wah, saking mempengku. Sinuwun Puntadewa. Piye, Bagong? Sampeyan niku jaman babat Alaswana Marta. Sapa sing nyingkirke jin-jin? Lah sapa? Nala Gareng. Niku nek nggon mantra jin pintere ra jamak-jamak. Sampeyan mboten belani? Aku ra iso perang. Aduh, ya. Iya. Ya wis yo, nonton karo aku yo. Nek 150 gue tuku tiket. Wih, pancen mengar jaluk dhewe kok. Oh, badhe to, wong tuwa rak dipancal-pancal wetenge. Kowe senengane nabok yo arep menur rejeki kok senengane beda to, Men. Bagong aja kurang ajar. Kowe iki sing marai Ndara Pandhawa ora tau mrene. Anggere mrene tok jaluki tiket. Wong apa kowe? Asline dudu aku, Pak. Asline Bagong sing iki ra menyang Bagong iki. Oh. Sing senengane njaluki apa-apa, Pak. Popo kari. Terus apa jenenge? Terus bakmi. Ayo mau nonton suwe-suwe tekor nek. Men delok wayange dadak ditodong pokari karo rokok sewadah. Sapa kowe? Engko tak duduhi wonge, Pak. Ciri-cirine ndase ra tukul rambute, Pak. Kuwi mung dikeki ora njaluk. Wah, wis cilaka tenan. Bagong kae tututono darat-darat sendiri kang wis tak kendhawa Bapak Semar. Bocah kendele kliwat barat. Bapak keperanggul mungguh ngayuda. Kebapak bawatnya bentar Babak nyomungge ngalogo. Oh
Wah, mecece mripate ning kok kendele ora umum. Wah, dalah wangun, memper kowe wani. Merga kowe nggawa adimu sing dedeg piateke dhuwur kaya ngono. Petro. Mundur. Iki tak rampungane. Reng, iki awakmu cilik kaya ngono kok diantem kae pisan modar tenan. Petro. Kowe ora ngiyas karo aku lho. Aja ngatoske banyu ngempukke watu lho. Arep kaya ngene iki nek tandhe karo menungsa iki nganti kalah. Wow! Bumi langit tangkep. Wis tenan. Nah, tinggalan. Oh iya. Nek ana apa-apa nyeluk aku, ora sudi aku ora rampungi dhewe. Oh iya. Piye, Neng? Aman. Oke. Anus maning jajaran sekertaning bawana iblis lan menungso murang tata. Lho. Kowe arep mboyong karo Semar Badrayanto dadekke tumbal, apa anggepmu sing doting pendana ngene iki ora ngayom karo Semar Badrayanto? Aku anake mbarep. Petro anake nomor 2, Bagong anake nomor 3. Apa tak anggap Semar kuwi wujuding sato kewan kok arep nggo tumbal ning negaramu? Semar arep tak boyong, ora usah dadak nyentri-nyentri suaramu. Wose kowe nek mepalan karepku tak banting ambar. Piye? Tak banting ambyar. Welah dalah. Wani aku sing tak wedeni apamu. Leno pangendamu. Wah, kurang kaprayitnan. Ketiban sikilen Dara Werkudara. Aku ngerti saiki. Aku lek muni Dara Werkudara seru banget. Dara Werkudara Ndara lagi mlaku terus njangkah. Mulane kendele ra jamak-jamak nganggo teknik kok ya le. Nandangi dhewe ya modar. Lho iki ngopo iki? Kowe iki ngopo iki, Gong? Aku arep kaya Werkudara ya. Werkudara. Dengkulmu mlosot ora. Ayo terus ditutke kae. Yo, wah nek kae imbang le. Wah, Werkudara dasar Barajata. Nalindra. Prabu Jayengloga. Ya, Prabu Jayengloga. Ayo. Semar tak jaluk. Boyongan Semar yen wis gletak bathange Werkudara. Wah, jebul dadamu parane.
Aku ki belani Ndara. Aku ki ya arep hok ning kalah cepet karo kowe. Masa wong mencolot kon ngerem. Setan ora, demit kowe. Den. Ndara. Napa, Den? Pedro. Nun. Ratune ning tumandang rusuh. Lah pripun? Wah, kupingku dicokot. Wah, panas ning awak. Terus pripun? Kan pripun? Pedro. Wah. Kowe nembango. Waduh. Kok yamene to? Mengko. Wis. Nong tak nong Ndara kula Werkudara satriya ngaloka mboten bakal kasur mungsuh. Ndara Werkudara wong gagah kawan sentosa. Dasar satriya gagah luwih ampuh sapa-sapa. Ndara Werkudara satriya Ndara kula Ndara Werkudara Ndara penak banget matamu iki. Kene iki Ndara Werkudara iki biyen ngono kuwi. Nek ngene anu Kantaka mesti cedhak aku mesti Petro kowe nembango. Wah, dhek seneng banget terus grigah. Ngono kuwi lek mlaku. Ayo Tru aku dinyanyake gah. Ayo Tru. Ya Tru nyanyake. Ya enggak mau. Aku nyanyake Tru. Nyanyake ra. Heeh, gong. Tak nyanyake. Gong, tak ajarke. Iya jebol sak gegem tenan. Ya wis. Kowe nekat banget kowe ora. Nong apa ya? Aku dikanane kuwi. Ora salah, tak ajar ora. Petro iki nekat e. Iki dagelan pacet songo barang dienggo paten. Wis ben. Ora ngono ndak idene ora ono. Ayo ta, Tru. Ayo. Ya. Ngantos-antos lho, Den. Iki mau do nanggap apa iki, Mas? Do nanggap cangkem kula. Tak kira nek kesenian tenan. Sebelum cangkeme Petro. Ngantos-antos, Ndara. Kertaning bawana. Wah, dal. Pancen ora iso disangga enteng. Kowe ngembe karo Prabu Jayeng Loho.
ketiban pusakaku Kyai Candra Wirayang ora jebol Cacamaja tundang Nalendra Prabu Jayalaba Barat. Pinunjul ora kalah karo sapa-sapa. Ora tak tembangke kok ora wungu. Bareng tamatke ning dodo kok ning getihe. Iki napa Gus? Ndara Janaka bondo kowe. Ayo. Petruk kowe kena ngopo? Omong sing cethuk. Aja kaya bocah cilik kowe nangis geru-geru ya kene. Menengo Petruk. Nggih. Wis gek tangi. Sampeyan kira tau nuthuk kula lho. Niki kok ketegelen sing banter banget. Baya truk meneng matur sing apik ngontene ra apa-apa kok dadak nuthuk barang. Lha niki wong tuwa lho, Dek. Napa? Dudu aku. Sinten? Bagong. Ra ngawur. Ora ngapa-ngapa kan utus apa tak kowe iki sine tumbak cucuan. Karang kajempel geger kok isih ngedu anake Semar. Sing ngene, Gong rene. Rene. Ngapa ya, Mas? Mas apa? Kowe nuthuk ndasku, ngono to. Nuthuk ndasku to kowe. Sing ngomong sapa? Ndara Janaka, Bagong. Aja gawe ribet ngaku wae. Mbangane aku sing baleske tak pecah ndasmu. Heeh. Mak prinding ya aku. Karo Kakang nih kok kurang ajar Petruk. Eneng ngopo? Kula dereke Darawarku nyokmu. Ada apa cengelmu kowe. Ngapa kowe ngunekke aku munyoe? Aku iki ngapa melu nyampar sirahku barangnya ngapa? Aku ora jarak. Ora sengaja saking kagetku Darawarku Dara dadane metu getihe. Heeh. Edan. Wong biasane dadane metu kusune. Kok metu getihe kowe piye? Dara Janaka klepat aku ki ya arep klepat to. Sirahmu ngalang-alangi kok. Ora sengaja. Yakin ora, Tru? Sumpah. Wah, mbok bumi langit tangkep. Ora sengaja aku masa aku nendang sirahe kakangku kualat. Oh iya, ya wis nek ora sengaja. Wis
kono gek mangkat ngono. Ndak sak kadoan to Ndara Janaka. Iya. Asem kleru dalane rame. Gong, aku engko durus mengko. Iya. Kok kleru sik. Wo, liwat gang lor kuwi apa? Oh iya. Brus. Yen modar ora. Ning tenan Ndara Werkudara tak nyanyake ora tangi, Cuk. Ora tangi tenan. Dadane medhe gedhe. Heeh. Wah, nek ora tak tandinge anu aku tak liwat kene wae, Cuk. Ngerti kok ya. Demit tenan. Tak buacok sirahe kok ngerti ora. Gus ngatos-atos lho, Dek. Kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa, ya. Werkudara wis tak kunjara, tak bondo, tak kringsung sikile. Ayo, yen perlu Pandhawa 5 bakal tak bondo kabeh. Ono kawan Petro nggih matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Lepat atur kula Diagung Pangaksami. Iya Petro ora dadi ngopo. Peperangan geger to. Iya geger piye? Ndara Werkudara manjeng mbelani Bapak Semar Janji diboyong dening Prabu Jayeng Loga. Wah, tandange Ndara Werkudara mboten kanten-kantenan. Nalika semanten jawah kantaka terus kula tembake Ndara Werkudara jumeneng malih, majeng malih. Ning mboten ngertos sangkan paraning bilahi. Ndara Werkudara kenging pusaka dadane rah ndlewer saking sak lebeting dada terus kula mlajar wadul kali Ndara Janaka. Iya. Werkudara piye? Wis dibondo kali Prabu Jayeng Loga. Terus Janaka Ndara Janaka kuwi majeng. Prabu Jayeng Loga, ayo Kakang mula bondo war mbelani. Prek. Prek kuwi apa? Ndara Janaka ngantem Prabu Jayeng Loga, dies klekar candak meneh, antil meneh, dies blangsar. Terus Ndara Sinuwun Jayeng Loga nglepaske panahane. Ndara Janaka kene gendodho sep ambruk. Ndara Janaka saniki pun dibondo, dilebokke teng Pakunjaran. Kula mun jantung kesanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma sinuwun. Ya jagat Dewa Bathara. Yen to pancen kaya mengkono Petro mbok menawa Janaka lan Werkudara wis pinesti kudu tekaning pati. Ya wis kowe ngerti apa ora yen pati uripe menungsa mau gumantung marang sing gawe jagat. Ampu adikaya ngapa yen wis pinesti kudu tekaning pati bakal 1000 dalane. Muga-muga Janaka Werkudara upama tekaning pati tinampa ning kasuwargan. Gong, piye iki? Kok ming nyemenes cilemeseneh nyemenes. Muga-muga tinampa ning kasuwargan.
Kok ora nesu ya, Gong? Wangel kuwi. Kuwi nesune angel kuwi. Aku iki bojone dijaluk wong dikekke. Ratu sing pancen ikhlas lahir batin aja kok bojone pati uripe dijaluk karo sak pepadane urip. Waton nggo kabagyaning wong liya pati uripe dikekke kok. Ratu getih putih. Ah iya, ning saurarane kudu digawe nesune. Menek sinuwun utawa diwono suwi malih buta mburimu kuwi. Endi tenan kowe? Aku ki mung ngomongke. Kok tak kira ana buta tenan. Kaget aku. Wong nek ora nglarani kakangane kok gedun lho. Aming kagete kok sikile mancal bangkekan ora. Sorry ra. Panjenengan mboten duka. Petro wis dadi pestine dhewe-dhewe. Wis aku ora bakal piye-piye. Mbok menawa wis kudu mengkono lakoning Janaka lan Werkudara. Ndak borongake kelawan kowe. Piye mbonmu ngrampungi ratu kae mangsa boronga wong sing arep diboyong bapakmu. Wong nggih mpun. Ya Kang ya. Luweh. Wis kentekan akal aku. Ratu kok jile. Adine dipateni musuh kok mbok menawa wis pestine mbok menawa wis kekakep garis sing kuwasa. Iya kuwi. Negara lek arep tentrem piye nek carane kaya ngono kuwi. Ratu Boyo nesu apa piye tak weruh sampeyan iki nesu piye ngono lho. Sampe ayo Gong terkene nang Indomaret. Golek kerokan jenggot. Apa kuwi? Wis ora kanggo babar blas nek cara aku. Ana carane ngono kuwi teneh dulure entek kabeh. Sampeyan ora nesu babar blas. Wah, wis ora masuk nek cara aku ora masuk. Kisanak Prabu Jayeng Logo. Iki Prabu Puntadewa. Iya dasar kepara nyata. Apa pancen kowe ingkang mateni Janaka lan Werkudara? Dasar kepara nyata. Weh, nek to. Ih kowe. Napa iki, Gong? Aku bengok iki nuntun Puntadewa iki kaget. Kowe digapake kowe. Digajul cangkemku ning lirih. Ih kowe ngono ya. Aja ganggu kowe senengane ganggu kok ora. Yen pancen kaya mengkono sinuwun malah aku pasang yogya katuju ing ngene. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sampeyan ingkang bisa narbuka kasuwarganing adiku sakloron. Yen perlu aja ming adiku sakloron ingkang mbok suwargake Puntadewa golekno dalan kasuwargan. Klakon pencang kamu parat kowe. Jalaran panjenengan sampun kepareng narbuka kasuwargan kagem adi kula kekalih. Adi wis tawikut. Menawi mekaten kula ugi dipun padosaken margining kasuwargan. Weh, krakon penjawu ndrantak. Jolali. Sing jolali apane? Petro, non. Piye ceritane? Mboten ngerti wong sing ngerti kowe kaya le. Heeh. Sampeyan ora percaya kali kula. Ndara Puntadewa ya kepikut dening Prabu Jayeng Logo. Wah, keparat-parat cacat seperti kon piye kaya ngapa ratune tandangane legane. Weh, lada. Weh, balas. Iya. Nek ya ora ngono kuwi carane, Tru. Bales kok ndur nganggo teklek. Tatu ndasku.
Ora sengaja telek. Sengaja wae ora sengaja apa. Wong ketok kowe mulane ket mau kok nyeseki glugu. Digawe karet nggo gawe ceklek mban nggo bales aku iya. Dem-deman kowe. Ini ngerti kok endol. Syukur kowe sikile dengklang kok arep nendang. Tak endane malah gegeblak kowe kamu. Hati-hati lho, Tru, mungsuhe abot tenan iki. Ndara anu Baladewa ditutke gong diawasi. Oke.